mudin-mudin ku sing dadi mudin ku bekas MC dangdut, MC orkestra. Bekas MC dangdut, bekas MC orkes. Pensiun dadi mudin, mut niku ngemut din ku Samsudin. Alah-alah. Berangkat nih jenazah beda. Beda MC dangdut to. Bekas MC dangdut, MC orkes ya. Sing mati jenenge sapa? Mbak Suto pamane. Gitu tenan. Set. Berangkat kok kalem. Hadirnya bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Ya Allah, ya Allah. Bapak, ibu, adik-adik semuanya, kita hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Orang dibacok ayo tamu dini. Bapak, ibu semuanya, yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mayat ini saya besai. Saya besai. Yuk kita berangkatkan dirinya oleh New Palapa. Alah. Musisi, monggo. Ngiringi Mas Yuto munggah. Yo, monggo Mas, datoske. Yo. Selamat malam, terima kasih Mas Yuto. Sama-sama Pak Eko, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah baik-baik. Kelihatan sangat cerah sekali. Wah, jantenan. Wilujeng dalu Pak Eko. Wilujeng dalu Mas Tebe. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Doang, mboten panggil Pak. Nggih, panjenengan waras ya? Waras Pak, benjot katekan kene lho Pak. Sampean ketinggal ganteng lho Pak. Mila toh. Malam hari ini beda sampean. Wah. Nganggup beska pireng, ya toh. Jarik coklat, blangkon putih. Sawang saka kaduan kaya madu pungsol. Ora mangsa aku kok. Alhamdulillah saged sowan teng pundi Pak niki, Pak? Niki teng daerah Campur Darat. Campur Darat teng daleme Pak Sudarno. Nggih. Dalam rangka Hari Sumpah Pemuda Pak nggih. Manten iki lho, manten Sumpah Pemuda untuk Krowak kuwi. Sumpah Pemuda diingi. Oh, mboten Sumpah Pemuda to? Bapak Sudarno Ibu Kasri menikah kalian Ibu Kasri tuh
Bapak Sudarno ki tuan. Langgi, bapak ya. Kali Bu Kasri dadi manten terus duwe anak, anake didadekno manten urung bar sampe nyelani ae. Gene iki nikahken Kang Putra Mas Basoftek Irawan. Basoftek Sabto. Basofi. Basofi Irawan kalian Mbak Wika Resiana. Resiana. Alhamdulillah didongakne Pak Eko, muga-muga punang pinanganten kekalih tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti kados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma amin. Enggal pikantuk momongan ingkang putra soleh putri salehah. Allahumma amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Manten ngoten niku Pak dungane manten. Iya ya. Nyapa ya Mas orang itu kok mesti dadi manten iki nyapa ya? Lho, pripun to Pak Eko? Nuwun sewu lho, umpama digawe kaya kewan ngono lho maksudku. Ndak iso kaya ngono ya, Mas. Wong digawe kaya kewan. Ora ning manten-mantenan. Sampeyan ora nganggo klambi ngono. Tegese ora manten. Sampeyan nek wong wedok sampean uber terus sampean plangkringi ngono. Penak sampeyan to Pak Eko, Pak Eko. Niku kan go bedakne ing antaraning kewan kalih menungsa. Apa menungsa menika lahir cenger dipun betani akal budi lan pikiran. Nek kewan ora digawani pikiran, duwene mung nafsu. Oh. Paham napa mboten sampeyan? Nggih, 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 nggih. Nek kewan niku duwene mung nafsu ora duwe akal pikiran, tapi nek menungsa digawani akal pikiran lan digawani nafsu. Iku pas begitu lahir Mas ya. Iya ta. Ngaten lho Pak. Milanipun kanggo bedakne ing antaraning kewan karo menungsa, nek menungsa gawe klambi, gawe pakaian, gawe apa ibu rampe kuwi menungsa, tapi nek kewan ora gawe klambi, ora duwe isin. Gak duwe isin Pak kewan iki Pak. Aku eruh kethek ning pasar Wagi ngono diklambeni e. Aduh Pak Eko iki lho kok leh kekancan karo kethek ketoke suwi. Kok tau roh lho maksudku digawa uang dituntun klambeni disuwali. Niku kewan Pak, ning manuke kaya menungso. Tapi nuwun sewu lho Pak Eko, nek sampeyan niku karo kethek, isi aji kethek. Kok iso iki lho? Lah kethek nang kebun binatang arep ndelok kethek mbayar 20.000 lho Pak. Lah dalu niki wong-wong apa gelem bayar sampeyan? Aji kethek Pak sampeyan. Aji kethek. Lagi ngerti aku. Wah, wong nggih nggih Mas nggih. Aja nek kok karo kethek. Karo kentang niku laji kentang Pak. Kok iso Mas? Ha kentang dipikul, didukne, dinyang wong, larang regane. Larang. Lah Pak Eko dipikul, didukne. Sapa sing arep kenyang? Batang kok. Gojo e Pak. Oh ngono. Berarti lek ngono aji kewan karo aji sampeyan karo kentang ya? Sik aji kentang Pak. Apa meneh kok kentang sampeyan karo tawon sik menang tawon Pak. Mosok ta? Lho, tawon iki ilere jenenge napa Pak? Ilere jenenge madu. Madu. Madu iku sak botol didol regane 100.000 Mas. Heeh. Lah sampeyan ngiler, sapa sing arep tuku? Oh iya ya. Dibung laler. Lho, ning jroning agama kok nuduh ge Mas. Pripun? Jarene manusia itu makhluk yang paling sempurna. Betul. Sing dikatakan kesempurnaan iki ning endi? Kesempurnaane tengen-tengen. Heh, minggir ya, minggir. Manungsa menika sebabin apa kok diarani sempurna awit manungsa menika digawani akal budi lan pikiran lan nafsu Pak Eko. Mulane akal kanggo mikir, nafsu kanggo menapa menapa niku mau aku napa lan pikiran sedaya kemawon. Sinten kok ndak genah yo. Penjelasanmu iki kok wau-wau ora jelas sak rungokne sampean meneng. Lha menapa-menapa? Pikiran, manungsa menapa sebabe dipun betani pikiran manungsa supaya saged mikir endi sing elek, endi sing apik lan nafsu menika kanggo mbedakaken lan pikiran menapa kemawon akal sehat, pikiran lan nafsu Pak Eko. Lek omong disepasi engko kentekan napas. Boten nek kula boten. Kas paham boten, Pak? Paham boten? Paham titik. Milanipun kados dalu punika Pak Darno. Ah, nikahaken ingkang putra menika ampun sah satataning adat, sah satataning negara, sah satataning agama. Budaya negara lan agama dadi siji, Pak. Tritunggal, tiga satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan agama, negara lan budaya. Paham boten Pak? Paham? Iya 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 iya. Ning gak betak dijak omongan gak ketok nutut ngono. Ning kene Mas, aku dhewe ya sik tak uber dhisik. Nggih nggih nggih. Lah saiki lek nuwun sewu ya iki ora kok nyinggung perasaane seseorang lho. Boten boten. Iki umum lho maksudku. Nggih nggih. Nyapa kadang-kadang orang itu kok beristri dua, beristri tiga? Lho. Mergo golek enak, Pak. Lho. Aduh. Ngono lho.
jelasnya mas. Jelas, dikenangi. Pak, kalau jelas nih pak. Sebabnya nopo wong niku kadang bojone setunggal kalih tiga lan sekawan. Niku netepe sunahe Kanjeng Nabi. Lah, niku lho pak. Sunah. Bangkiku mato balakum. Suwe nikau. Wanita siji loro telu utawa papat. Ning waton niku kudu adil. Paham napa mboten pak? Kita oh, iya. Sampean kok enak rencana arep rabineh. Ndak. Kita kok arep. Ndak, maksudku aku pengen roh penjelasannya ternyata ning jero agama memang wanten, ada. Wonten penjelasannya oh. Wonten. Kados dalu punika nikah. Anikah sunati faman rohiba an sunati falai samini. Terto samini mboten sampean. Samini tonggoku. Aduh aduh aduh. Niki dalil lho Pak. Kami ini. Sapa sing nikah niku didaku umat Kanjeng Nabi. Sing ora gelem nindakne dawuh Kanjeng Nabi ora bakal didaku minangka umat. Nikah niku termasuk kowe iki aja mek ahor kowe dhewe njajan ngerti apa pengen nikah niku nindakke sunah Kanjeng Nabi sing ora gelem nindakke sunah Kanjeng Nabi ora didaku minangka umat. Lah asolatu khairu minana um. Alah alah. Apa kowe iki apa? Kuwi adane subuh. Subuh, Pak. Lho, Pak. Ora enek ubune. Mulane kanggo bedakne antarane nikah karo kawin. Niku enten bedane lho, Pak. Ora bedane nikah niku ibarate kaya numpak apa kuwi jenenge motor mabur utawa kapal terbang, pesawat, pesawat. Tapi nek kawin niku ibarate kaya numpak bis. Kok iso, Mas? Nikah ki ibarate numpak pesawat, tuku tiket sik lagek numpak. Kuwi nek nikah. Tuku tiket sik lagek numpak. Nek kawin, kawin kaya numpak bis, Mas. Piye? Numpak sik lagek mbayar. Kae aku bar numpak ora tau mbayar ya. Tak tinggal ngono. Lah bismu basa ae. Wong nikah niku wak lakune urip, Pak. Lakune menungsa ya ana pira, Mas? Lakune menungsa ana telu nggih to, Pak. Lahir, lakon, layon. Lahir, nikah, mati. Niki wong urip telu niku. Saiki kula takon, Pak. Urip niku napa, Pak? Urip ki obah. Cah cilik ya ngerti nek urip kuwi obah. Lah diomong nih. Lah ya urip niku obah pokok obah mesti urip. Sing spesifik Pak sampean iki dalah lho Pak. Alah, rupane kita takir plontange kok spesifik barang. Sing khusus lho Mas. Lah ya urip niku prangge obah. Dah, sangel Pak. Urip apa Mas? Urip niku nggih sesuatu ingkang ambekan. Kabeh wong urip ya ambekan kaya cak diomongne. Lah nek kowe apa urip? Nek sampean pengen ngerti artine urip, sampian kudu ngerti ana ngendi dununge kiblat papat lima pancer sangkan paraning dumadi. Pak Sudarno ki wong Jawa Dipo lho Mas. Lho, kula niki nggih wong Jawa. Penghayat kan? Kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa lho. Lho, lek ngomong tentang kiblat papat lima pancer kene iki kedunge lho. Kedunge lho, sing ngati-ngati. Lho, omonganmu kemajon lho ki nggone Pak Darno ki nggone wong Kejawen tus lho ki. Lho, Pak Darno Jawa, aku ya Jawa, ibuku Gibas. Apa kurang aku? Nek sampean pengen ngerti ini urip Pak. Kiblat papat lima pancer. Kiblat papat lima pancer. Kuwi artine urip. Nah, sampean kecilik lewat ngaji jane wis diwarai urip Pak. Saka huruf alif fathah a, alif kasroh i, alif domah u. Alif fathah a, alif kasroh i, alif domah u. Nek diwaca a i u artinya aku iki urip. Oh ya Mas. Berarti berapa? Dadi juga nek tulisan huruf hijaiyah. Hijaiyah. Ya digatak-gatukne ngene ya. Alif fathah, alif kasrah, alif dhammah, nek diwaca a i u artinya aku iki urip. Lah urip kuwi saka ndi? Urip kuwi asale saka ba fathah ba, ba kasrah bi, ba dhammah bu. Ba fathah ba, ba kasrah bi, ba dhammah bu. Nek diwaca ba bi bu artinya bapak rabi ibu. Lah dalah kok iya pas kok ketok pas ikrok loro kok pak pak loro. Oh iya bak fatkah bak bak kasrah bi bak domah bu nek diwaca babi bu artinya bapak rabi ibu tukul awake dhewe sing jenenge urip. Lah wong urip kudu golek gendaan. Alah kebajikan keapik. Urip kang utama tumuju mati kang sampurna. Husnul khotimah. Ngoten to, Pak? Kok cengenge. Terus gandengane kiblat papat lima pancer ki mang ya kuwi mau. Nggih, kudune manten niku aja nganti wani karo wong tua, bekti karo wong tiang sepuh. Mergo tiang sepuh niku minangka Gusti Allah sing katon.
Ibaratnya wong tua meripat Pak Eko, anak niku jempol sikil, jempol sikil kesandung metu getihe, meripat mrebes mili, melu ngrasakne apa sing dirasakne anak. Niku ibaratnya wong tua karo anak. Wong tua meripat, anak jempol sikil kesandung metu getihe, meripat mrebes mili Pak. Wong tua iki ngono kuwi. Nggih nggih nggih. Lah nek meripat iku wong tua kenapa nek wong tua nginceng wong ngadus sok jempol sikil ra melu ngrasakne apa-apa. Piye iki lho. Alona lho piye leh ngomong. Mripat kuwi ibarate wong tua, jempol sikil. Anak nek jempol sikil kesandung, mripat mbrebes mili melu ngrasakne penderitaane anak. Lah nek mripat nginceng wong adus, jempol sikil orang melu ngrasakne apa-apa. Sing goblok kuwi. Kae jempol ya melu. Sing... tapi jempol sing gak enek kukune. Jempol ndi lho. Nah, anu tak foto tak kirim WA. Penting bekti karo tiyang sepuh Pak Manten insyaallah dadi keluarga sakit. Apa wae kuwi nek bekti karo wong tua mesti bakal kinabulake apa Kang Jinongko. Sak mandi-mandine dongane wali ora ngalahne dongane wong tua. Mulane ana tetembangan entik-entik temunggul patenono aja di wong tua malati. Niku Pak Eko. Ingat surga ada di telapak kaki ibu. Surga di bawah telapak kaki ibu. Ya niku, iku nek wong tuane sik urip, dene wis mati. Lho, kok bocah kok ora pengalaman. Sing diarani anak sing soleh, anak sing anung anindita sing bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Kuwi nek wong tuane urip kowe ngabekti yo, nek wis kapundhut, nek wis mati kowe ndongakne. Lewes aku ndongakne yo ana. Lah niki ndongakne pake setahun pisan nek kliru lho. Mosok to Mas? Nyekar setahun pisan pendak bodho kliru Pak. Wong kene iki kuburane pake. Sadi Mulyono Sandirono. Lah kok sing disekari kene? Kamong kowe iki kuburane ngatmi. Ora kurang ajar kowe. Kuburane pakmu ki iki lho, Hadi Mulyono. Iki kuburane ngatmi. Ngapa sing mbok sekari iki? Nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Kenapa aku jam 5 sore nyekar ning pakku, sing tak sekar ora pakku ning kok ngatmi? Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning ngatmi. Ya Allah. Ngono lho, nek aku nyekar ning pakku wong e ra enek kecilik, dungane ra ana sing nampa. Wis mati cek mblayang. Dolan Mas nek sore. Dadi mbok sekar nggone sapa? Nggone ngatmi. Ora lho jane ngatmi karo pakmu ki lho pernah apane? Lho gendakane kok Mas. Wis tak dungane sakinah mawaddah warahmah. Cengengesan iki kok iso. Niki lho Mas. Nggih. Teruske jan-jan awake dhewe guyon-guyon ning nyatane ana guna paedahe tentang pernikahan iku ngoten. Jenenge menungso bedane karo kewan nggih ngoten niku. Nggih. Dadi lek cara ning tetembangan napa lek ning jroning agama niku njenengan terangne. Umpama tetembangan apa sing mengenai tentang pernikahan lho nek tembang atene iki paling gak yang didongakno damel selawatan Pak damel manten supaya iso sakinah mawaddah warohmah. Oh tetembangan gawe selawatan sing apa sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Piye ta? Nyapa to Pak jenenge? Monia goblok kok iso meneng ae sodok kene kowe engko. Lah kok napa? Lah jenenge nek kene wong loro nek siji solo loro dhuwe telu triat papat kuartet kok meneng ae. Oh, kok selawatan. Ngene lho. Lah Mas Yuto disaut. Nembang sauten. Goblok Pak Eko lho paham. Kowe iki ora. Kuwi dijak. Pangan dandani klambimu jane klambimu ana ngapane? Sauten. Salatullah salamullah ala toha rasulin tullah salamullah. Ya Allah Gusti matane matane diancok nang. Salah terus to Pak. Nyaute iki ora nganggo tangan tondul. Lah gawe apa? Lambemu lho lambemu. Saat gawe lambemu nyaute gawe lambe. Lagi ngerti aku ngerti untukmu kowe dadi nyaute gawe kowe lho paham domongi kok kowe nek dijak ora paham iki mbok tak ketok nyanyi kok ndak lambemu lho nyaute gawe lambe ya. Ora omong tapi ora kuwi mong Salatullah salamullah ala toha rasulillah.
gila aku kan. Ngono lho kowe. Jare nyaut, sangkeme mangap kaya portal. Kono lho. Lah jare nyaut ge lambe. Nyaut terus aku arep mbok cipok ngono kuwi. Lah karemu piye to? 5 taun ra sikatan gila iki kancane. Cita 5 taun ra sikatan iki ndane ning untu lak kewentel, Pak. Iku dikerik kaya ning roti kaya blueband rasane, Pak. Seger ndane kancane. Maksudku iku dol tinuku, jual beli. Ngomong-ngomong nek kok ngarep dol tinuku. Aku sing ngadol, aku sing utang. Tuku. Nanti dhuwit ya utang. Yeah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Enak ya Mas ya. Enak Mas. Penak edati Pak Lurah. Pak Lurah saben dina sregep ngibadah. Kerja ni lurus dan terarah, tak dongak ni iso tindak Mekah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pak Lurah dibantu kami tua saben dina sregep ndedonga, wonge pinter tur sregep kerja, mergone entuk bengkok ombo. Salatullah salamullah jane abot ra ono bayarane. Apa maneh nek oleh bantuan BLT sing diwenehi mesti dulure dhewe. Waplok ambek tak apok pisan. Waplok pisan ngene. Ngeten iki lho Pak Eko, ngisin-ngisini ngeten iki lho. Menyalahkan sak nembange menjatuhkan harkat dan martabat RT seluruh Indonesia kowe. Iki sing tak masuk ora RT kene, Mas. RT ndi? RT Genku, RT Tuban. RT Tuban nyapa? Nek ana bantuan BLT sing diwenehi mesti dulure dhewe. Tapi nek ana tarikan iuran sing ditarik mesti wargane. Nek RT matane picek to ngene. Aku bulur RT ku aku. Kuwi RT nggonmu, nek RT campur kontol RT kene iki gak mungkin. Ora mungkin kene apik kok. Mriki mboten nggih, Pak nggih. Mboten nggih. Orang mboten kok ngene ya. Masa RT kene adi RT ku. Pak Mudin gawean yang terpuji, gawean ngurusi wong mati. Nek nganti gak enek wong mati, sesok-esok mertuaku tak pateni. Nyapa to wong Mudin cengengesan ngeten iki Pak. Kok piye maksudmu? Lah nyapa ndongakno Mudin breng iki? Nuwun sewu Pak nggih. Mudin ki nek neng gone desa, neng gone lingkungan itu orang yang paling dihormati, orang yang paling termuji. Nggih nggih nggih. Soale jenenge Mudin, maut itu mati, din kuwi pemimpin, sing mimpin wong mati jenenge Mudin. Oh, Mudin ngartine kuwi to. Maut kuwi mati, din kuwi pemimpin, sing mimpin wong mati jenenge Mudin. Ora ngerti lho Mas, tugase apa to Mudin iki? Ngedusi jenazah Mudin. Ngafani jenazah Mudin, memberangkatkan jenazah dari rumah duka menuju kuburan. Mudin kuwi penggaweane kita, Pak. Nggih, nggih, nggih. Berangkatne jenazah Mudin, Pak? Heeh, no. Apa iya to Mas? Iya ta. Nek berangkatne piye? Lah, wong Mudin kok jenenge Mudin kan wibawa to, Pak. Menjaga kewibawaan, suarane sing mantep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut suwan wonten kersanipun Gusti. Iki nyapa to iki? Mas, apa Mudin ki nyarne apa? Wong mati. Wong mati nggone apa? Wong kesusahan. Lah nyarne nggone wong susah kok suarane kaleme ngono. Keluargane sing krungu tambah nelongso. Lah kudune kok beda karo Mudin genku?
Mek Mudin gonmu? Mudin genku sing dadi Mudin kuwi bekas MC dangdut, MC orkes. Bekas MC dangdut, bekas MC orkes. Pensiun dadi Mudin, Mud niku ngemut genku Samsudin. Alah. Berangkat nih jenazah beda. Beda MC dangdut tok. Bekas MC dangdut, MC orkes ya. Sing mati jenenge sapa? Mbak Suto pamane. Gitu bener. Berangkat kok kalem. Hadirnya bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Ya Allah, ya Allah. Bapak, ibu, adik-adik semuanya, kita hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Orang dibacok atau mudin ini. Bapak, ibu semuanya, yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mayat ini saya apa saya? Saya. Saya apa saya? Saya. Yuk kita berangkatkan dirinya oleh nyu. Palapa. Alah. Apa enak mayat itu dirinya nyu palapa terus yang tak siap piye? Sing tak siap yo. Hae. Modene kocrok. Rumang sanggo. Terus ya mas. Sare-sare waton pikoleh. Gremet-gremet waton selamat. Ora mung panjenengan berdua. Iya waton kecandang. Nggih ning iki Pak Darno bot-bote lan nyenengne warga. Nggih. Aja nganti mung ngecewakan para kadang sing padha rawuh termasuk panjenengane bintang tamu kenamaan. Oh, bintang tamu apa? Oh iya no. Yuk kita sambut mayit yang satu. Alah. Ora. Mangsane kok aja. Sinten Pak niki Pak? Sinten? Loh. Jeng Manuhara. Wah, jelas. Artis. Jeneng ini mesti api. Ah, iya. Prengat-prengut adik mikir apa. Songko ulang. Songko Jeng Manuhara. Ingkang pundi, Pak? Lho, panjenengan dereng to? Menika? Nggih, no. Wilujeng dalu, Dik cantik. Inggih, wilujeng dalu. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Yeah. Sembah nuwun sanget. Ngapunten Pak Eko. Nggih Jeng Manuhara. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Lho. Ya ya ayo sekoke bosok. Apa nek wong kenes sih ngene Mas ya? Iya ta. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun sehat nggih? Alhamdulillah, pendonganipun. Panjenengan nggih sehat-sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Wah, jan Priayi Putri kok len jemenake lho rumah sakit. Matur sembah nuwun. Sembarang sarwa pantes. Kenalan ae kopi teh ngendok. Nek digung ini mesti suara pek. Saking ayune lho Mas. Iya. Mereka kula nembe setunggal menika datang mriki. Oh nggih. Sowan teng daleme Bapak Darno. Nggih. Ku pripun to? Omongan karo wong ayu cak ya yo wae. Kok meneng? Pak Eko wis meneng kok iso. Lu ngomong ya yo. Nyuwun sewu tindak mereka le sinten wau? Karo sopir, Mas. Sopir. Iya. Iki apane keong jane mau. Piye ta maksudmu? Kita mas. Ngene lho, Mbak. Inje Kang Mas. Pripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Panjenengan menika menapa tok ketingal sumringah cahyanipun sumunar sanget. Inje Mas. Dasaripun kulit kuning ngemugiring wah saestu panjenengan. Sok kaget katen. Pancen dangu mboten panggih kalih jenengan. Iya Mas, Allah. Piye Mas? Kabarmu piye? Apik. Kabarmu piye? Apik. Oh ngono omong karo Mas. Ya larang karo wong wedok kok apa-apa. Iki anu ya. Dangu mboten. Iya Mas, Allah. Aku
Rapopo, rapopo, karo wong wedok. Kabarmu piye, Mas? Sae, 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 Mbak. Sampeyan iki wedok apa papat pitu lho, Mbak? Papat pitu ya apa? Banci, Mas. Iki asli lho, kok nyepalane duduan lho, duduan lho, keaslianmu. Mas. Aku asli. Lho, nek ngene asli. Asli. Pripun kabare? Api Mas, yo, sowe aku lu sampe anakku. Piye kabarmu? Mas. Kabarmu piye? Saiki nyapa? Wis lu nyapa? Depono dhewe, depono dhewe. Wis. Wis, dek iki nek karep nuwun sewu bae kok. Mbak Manuhara menika nek mirsani piyai sing rambutipun plontos. Nah, agresif nah. Mergane bayangan iki mikir kaya apa ngono lho modele sira. Iso kaya sentolop ya, Mas. Sirahmu kaya modelnya kayak apa ngono lho? Bisa kayak sentolop. Sentolop matamu, kaya sentolop sakmene. Bisa kayak sentolop Mas Bagong. Heeh lho. Mama ora wedok kowe, Pak. Iki wedok asli lho. Aku wedok asli tanpa campuran, Mas. Lah jam mlaku, mlaku, mlaku coba mlaku. Mlaku. Nggih, sampeyan. Iso ta? Lho. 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 Ya ora. Lho. Ya ora. Lho. Lho, iki upama jagong manten, buah manten. Nyapa? Aku karo Mbak Mandara mlaku. Wah, ketok cewocok. Monggo diajeng. Teteng dalem Pak Sudarno nggih. Iya, Mas. Gak jenenge ku latihan setruk lho piye to, Jon? Yo sing biasa niku. Jenenge wong wedok iki nek gandhis luwes merak ati iki mlakune kaya macan luwe. Yo ngene iki. Nek wanita-wanita ngrungkel mlakune gak biasa to, Mas? Lah nek sampean? Lah nek aku kan wanita spesial. Lho, kok spesial? Beda. Ya beda to, Mas. Cara panganan lu cara panganan sego goreng iki wanita-wanita iki sego goreng biasa. Ngene iki sego goreng biasa. Ya, cara makanan ngono. Nek awakmu? Aku cara makanan ya nasi goreng ya setidaknya spesial nganu bintang 5. Wong bedane apa biasa karo spesial? Nek biasa kan orang nganggo ndok. Oh, nek babak iki kira nganggo ndok. Nganggo ndok. Ya sampean. Ya nganggo ndok no, Mas. Piro? Loro. Batik gawe sosis e utuhan gak dikethoki. Mimu rupane putih apa ireng? Waya kok tenane iso. Ya beda to, Mas. Nek wanita-wanita ki nek mlaku lak ya biasa. Lah nek aku ngene iki ya lho. Lho. Nek kon luwes kaya wong wedok ya iso to, Mas. Ora iso, masalah kan karo benakne. Iwon, koyo peti kecepet. Aku gak suka, Mas TV. Ora. Mbok dirayu to wong petok wanita wis kaya warna. Ngono iki dirayu ngono lho. Bebasan kurang condro luweh warna. Betul dia rambut ngemak ngembang bangkung. Dalam rayuan kudu enek tembang. Lho, nggih no. Lho, saged nembang to niki? Lho, piye to juara dan ora usah nembang. Nembang, Mas. Jare ini bisu gak sida to? Biyen bisu terus ilate dikerok. Eh alah. Iki rada iso omong. Delok ilatmu, Mas. Ha, lho. Ilate kok bercabang dua to? Betul turunan ula sapa kok dhek iki? Nyembur kowe. Aku semburen, Mas. Aku pengen disembur karo ulamu. Semburen. Tentu aku sesuai gila lah karo cahaya. Weh udah tuh aduh lo rasa kines-kines. Rayunan ben kita mesra. Paling orangnya dengan kata-kata. Nah. Wong ayu garwani pun nah, kata. Kayak Mas Judo alus. Batukmu nyelo cendani. Alismu nanggal sepisan. Grono rungih ler pinatut. Diajeng. Piye Mas. Bangkeanmu sing nangkep. Irung musing apa meneh tapi arep ayu kok polae kok sing santai kaya wong putri Solo. Lah aku iki saking ngene sampean agresif agresif bergairah ngono lho Mas pasane iki piye ngono. Dek nek nyawang gundulmu iki merangsang. Diajeng piye Mas? Bathukmu kang nyelo cendani. Wow. Irungmu kang bangir. Wow. Lambemu kan lah kaya anak ketek arep nyusu piye Pak Darno gak keliru golek bintang tamu to nek nyapa kok iso keliru lho lagi gelut karo sopir truk ya jelas menang iki lho oh anak kok diangkat kaya ngono aku iki saking kangen karo jenengan lho Mas. Kudune kowe bersyukur lho. Kowe rabi oleh iki kowe bersyukur. Nah, di samping kowe oleh ibu, kowe ya oleh bapak. Nah.
rumana. Oh, AC DC to kowe. Nah, nek bengi mbok kon masak iso. Cara nek anu kan kadang ya tunggu gerdu bareng. Cara awake dhewe iki mau duwe anak. Mau awake dhewe iki menikah. Metu kondi di anak. Lho, operasi ya Mas ya. Operasi. Operasi. Menikah duwe anak. Mau awake dhewe menikah duwe anak. Mau aku gak iso ngemiki. Heeh. Lah aku kan wis nganu wis duwe dot dhewe. Oh, duwe dot dhewe. Duwe dhewe gawan kok lahir. Endi nduk? Tenan Mas. Aja. Engko dicak. Kaya padot kae. Lah apa? Genah kok bulu tangkis. Sejujurnya Pakde Sindro, Pak nyun enten sing nyun pedang kuning nggih. Oh nggih. Pedang kuning api iki. Dirayu coba-coba. Nadyan wujud temong peksi. Kok ya roh lho nek dhek duwe peksi kok ya roh. Piye to, Mas? Diajeng. Manten dawuh Kang Mas. Suwi ora ketemu karo sliramu ana limang perkara kang bakal tak aturke. Menapa injih Kang Mas? Hooh, kang sepisan maca Quran sak maknane. Alah, malah tombo ati barang lho. Apa ngrayu ngono kok? Ngrayu kok tombo ati iki lho ya sing retik gaul ngono lho. Mangsane iki. Agawe talining pro Riven, Pak. Api. Sampeyan iki api aku ndredeg lho, Pak. Ngopo? Ngapa tak kudune iki kowe iki diideke wanita ayu kaya aku iki kudune bersyukur. Bersyukur lho kowe. Lah ning omahmu lho mrongos. Yo ora mosok kenyek. Ora mrongos, Lin. Ora mrongos. Guwing. Angkeme guwing. Kae ra guwing kae. Napa? Latihan TikTok ngene-ngene. Engko dhewe bersyukur bojomu guwing kok. Alus manis merati. Tibane taling tarung, Mas. Tibane taling tarung. Nang semake. Alus Mas Marandana masalahe. Yang sem make. Nek oh ya ora apa-apa ki taling tarung. Wes suwe. Emput genti aku sing kaget. Gue alon-alon. Lu saking senengnya karo kowe iku lho. Iya Mas, iya Mas. Iya Mas. Aku ya seneng Mas. Ayo Mas. Endang terusno. Gak orang jane gembel apa tok kuwi kok iso. Aja suwur-suwur wong wedok kok ngangkat jare dhuwure ram. Lah aku iki saking tanganku ngono lho nimbangi sampeyan ngono. Mas, apa? Aku jatuh seneng mbok di kaya putrane Pak Darno. Maksude dadekno manten. Oh ditemokne. Heeh, aku seneng. Aku yo pengen ditemokne ngono kuwi lho, pengen dikawekne ngono kuwi lho, Mas. Iya sabar. Aku kawekne, Mas. Kana-kana. Tole, kana-kana coba rada. Tole, coba. Kok tole iki lho? Enggak, anu genduk. Nah, ngono lho. Kersane kula dawuhaken Pak. Monggo. Mesakaken mengke nek mboten didawuhaken mengke berbuat tidak halal yang tidak senonoh kan akhirnya jadi lho, ngoten Pak. Iya. Nuwun para bapak-bapak. Ibu. Ibu wonten pundi nggih Pak nggih, ibu-ibu. Oh nggih, wonten menika. Ing kelenggan dalu punika dawuhipun risalah maja temanten kekalih badhe kawiwitan mula saking mriku nyuwun jurung pangestu dumateng para pinisepuh ingkang kepareng rawuh dawuhipun risalah maja temanten kekalih yen Cinandra panyayah cantuka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Sakala dumawaing kudrat nalika semana ana sipat jalutan api wanita ingkang gebyur alaming madya ngancik alaming dina mesti kula jare para kina ingkang wong wedok kurang ajar ya mantu randalku kula ora dadi mantan gak tau apa pisan iki nek jare sawat-sawatan sing disawat ora gawe sandal mbak gawe apa pacul suruh suruh kak suruh temu rose jadi manten pemaling kok dihantem di sandal budidayane manungsa ora bakal kuwawa ngungkuli garis kang maha kuwasa siji pesthi loro judo telu wahyu papat derajat
abad lima dunia. Nalika semana temanten putri ingkang kados pedhet anyang-anyangen lumaku. Piye to Mas kok pedhet? Lakune sing kenes, sing gandhes kaya arep. Lah gawe sandal cincet iki saking iwuhe ngono lho Mas. Ya maksud sandal cincet iki ya biasa. Oh ngono. Dek, dek, lakune sing kemayu. Iya Mas. Minggah madyaning sitinggil binaturata temanten kekalih. Sabar. Dadi wong sing sabar ya, sabar. Mosok ora dadi bojone mek sodak sopo ya ngono kuwi iki sebagai wong lanang wong wedok mek semena-mena. Wong wedok iki gawe saka ego mekase wong lanang padha mek. Aja semena-mena kuwi nek karo wong wedok. Karo wong wedok pelah mung ngono wong wedok iki gawe saka ego mekase wong lanang. Ah. Kimoci. Kasih. Apa? Eh kae bojoku. Lan apa? Bojoku wae kok lho. Ngene lho Mas, aku jane kurang semena-mena, Mas. Cuma aku dhewe. Jane aku ya sayang jane yo aja saru-saru ngono to. Sing alus ngono lho. Lah piye saking pengen ketemune karo mantan lanang lho. Baguse kelon to. Kaya ngono lho Mas, bathoke delon to Mas. Sirahe iso gilap. Delon to. Iso kaya kaca. Ora aku nek macem-macem tak serundul lho apa lho. Ayo. Wes suwe nggon kula leno golek isi. Pokoke sak senengmu, Mas. Podhangku. Saya gentenan iki lho, atus perayaan ngono. Lah yo. Ibu bunga ing atiku. Rungi mbangir lambini nyapa Mas? Lambini nyigar bokong. Hehehe, nyigar jambi. Nyigar jambi. Lambi nyigar bokong terus kaya apa? Nyigar ngambung nih lo. Ya bul lo kaya rupiah lo ya. Mengko tak kandak nih Papi Hasim lo. Lalu dibahane, lambi nyigar bokong udah ada kaya tong rolek. Nyambing bisa. Mengko tak kandak nih Papi Hasim. Tapi tombo niki wau ki wonten ingkang ngresakaken anu lagu yang viral Pak. Apa? Apa? Sing Jakarta iku Ketawang Istana Negara. Apa enek lagu Ketawang Istana Negara apa enek? Apa kuwi? Aja macam-macam. Dereng perso to? Dereng. Ning sing kaeto sing cah cilik nyanyine Istana Negara Rafael Farel. Iya Farel. Farel dibanding-bandingne. Lah iki niku Ketawang Istana Negara. Kok iso lho? Ayo 66 Pak Dik, pelok-pelok 6 Pak Dik, pelok 6. Ketawang Istana Negara mosok enak. Jenenge mosok dereng pirsa Pak? Dereng ngro Mas lho Mas. Asik. Belajar Pak. Nggih tak belajar iki. Ketawang Istana Negara Mas. Kaya iso tenan ora iki. Mun siap Mas Bagong. Wong kang ngene dibanding-banding ke disaing saing ke ya mesti kalah. Oh iya lah api ya Mas Mbak ya tak oya berharap
di hati ini hanya ada kamu. Sapa wonge sing ora lara ati yen dibanding-banding. Loh, lek kuwi aku duwe tunggale. Napa? Sinom Parijoto slorok. Slorok. Tas lho. Napa ya ana Pak? Napa nggih wonten to, Pak? Wah, piye to? Lah, ra percaya aku. Copi Pak, copi. Copi. Nulat do lagu utama. Tumrape wong tanah Jawi. Yang di sana tangannya di atas yo. Panembahan Senopati. Alah lah ngono tok kan. Terima kuwi apa? Sampeyan ngerti Sophie COD? Hah? Sophie COD, Sophie COD. Niki wonten jineman Sophie COD. Lah bayar langsung di tempat. Neng gamelan? Gamelan. Lah aku slorok Sinom Parijoto wis kok. Loh, jineman. Niki jineman. Kemang ketawangan wis. Ketawang sampun. Saiki apa iki? Jineman Sophie COD. Jineman Sophie COD. Nggih. Iso enek. Oh, apa-apa iki. Wis jeneng Pak Des Pedro. Engko nek sampe salah lambemu ditepapuki wong akeh lho. Sophie COD. Sopi Sopi COD bayar langsung di tempat. Sopi COD dijamin pasti aman. Mas Sopi COD Ripan Pak. Alah, Sopi COD Pak. Sopi pipi. Padahal lambene kaya ngono lho ya Mas. Tapi. Lambene kaya jumbleng ngono tapi. Iya. Padahal lambene kaya jumbleng ya. Cara lambe nyikar bokong niki jaman Pak Cita kenapa Pak? Teruske. Lho jeng manuhane ya ben nembang sing halus-halus. Mbak Bile wonten pamundutan ini pun. Pamundutan ini nggih niku wau wonten podang kuning. Podang kuning. Nah, podang kuning. Dilanjutne podang kuning. Nggih, pisan. Nggih. Wonten wedok lho nggih. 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 Tapi Bagong dipenakne lho Dedek nggih. Nggih. Dedek. Lah piye kok yo? Isa aman ning we'll be right back.
ya mas. Nggih. Ing maya esuk jagone kluro. Iwang Iwang. Mas Yudo. Kula Mas Yudo. Sampe tak jenggak Mbak Iwang nggih. Leres. Mas TB, Mas TB, telak bebek nggih. Anu ya, Mbak Iwang ki kaya perawananku biyen ya. Rupamu kocok bakal ngomong perawanmu. Perawananku biyen cak urunge tinggo trambul cacah panjak-panjak iki ora iso. Apa doyan cacah ngene iki? Doyan nek mendem. Dae kan sinden khusus trambul. Iki mau enten, enten pamundut saking Bapa Darno. Pak Darno. Tuan rumah ngersake pragmenan andi-andi lumut. Wow. Wow. Nggih, nggih, saged, saged, saged. Suarane ku. Piye to, Mas? Aku ki semangat lho. Kaya sing semangat kok. Semangat ki ngono. Lho, mbok sing biasa. Lho, nek ya apa to? Lah, ngono lho. Lah mergane kan lambene sitok dadi ki nafase dari satu arah ngono lho. Heeh. Andi-andi lumut dipenunggah-unggahi pleting anu kuning kalih pleting. Nggih. Nggih, nggih siap. Awak. Aku dadi apa, Mas? Kowe dadi mboke andi-andi lumut. Heeh. Dadi andi-andi lumut, awakmu dadi pleting kuning. Kowe awakmu? Yo delok to. Eh, kan kepra rene sing delok. Iki lho, aku dadi mboke, aku dadi mboke. Nggih. Iki dadi andi-andi lumut. Sampeyan dadi pleting kuning. Kudu kalau pleting kuning kok lanang. Apa ki? Dari andi-andi lumut. Andi-andi lumut, yuyu kangkang. Hmm. Kowe dadi yuyune. Kowe yuyu kangkang. Pantes, pantes napa mboten, Pak, niki dadi yuyu kangkang. Lho, berarti nyebrang dhisik. Ya, wis nyebrang ne. Rubyuk sengok, rubyuk sengok. Rubyuk sengok lho. Sing piye ge? Isa ora? Sun sebrangke wong ayu sing gondelan pokong tiule lontong. Ya, kowe dadi anu, aku blindrongan ora? Eh, di Pranse. Usah, menawa. Iki rasa-rasa terus aku teko. Oh iya iya. Pleting-pleting arek nyabrang. Ngunggah-ngunggahi. Nah, kowe tak pamit aku nduk ngunggah-ngunggahi, Nduk. Nggih. Sik pletinge kurang, ya Pur. Ya karo Pur karo Mia. Tambane ta tambane. Ya Pur. Puri ya Puri ya Pur iki to. Maksudnya Mbak Puri iki cita-citane besok nek gedhe dadi ngono lho. Dek wis gedhe. Ya kan pleting kuning karo pleting ijo, tetake arek anu pamitan karo mbake. Mia, Mia. Ayo tambah Mia. Ya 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 ya. Iki ayo yu, ayo yu. Ora ora. Oke gak? Enggak, telu ae. Wes, padha pamit karo mboke. Sing dadi pleting kuninge sapa? Iwang. Iwang, ha. Sik, Sucik, sing dadi pleting kuning sendi, Sucik, Hom-hom sik. Sing pantes sing ndi? Ora wis Iwang lho, Iwang sing nyanyi. Aku ae kok piye? Rupamu ya blugu kowe. Kok ngerti ngawu. Pleting kuning ambune kok solar kabeh. Ya wis Busri, Busri. Busri sing bayari kanca. Ayo iki wong papat arek berangkat. Pak pamitan mboke. Trotok-trotok Mas, Cek. Alah. Dipen kaya toprak yo. Iya. Dalem, Mbok. Dalem, Mbok. Iki bodone ditomboke mulai teko pasar kok rusak. Omah jembrung kabeh iki lho. Rangkep, rangkep sinden dobel Mas. Ya, dobel. Arek terus wane. Pelawak ki ra leh rangkep sinden. Ora apa-apa. Engko ndak udunen. Ayo, budal iki, Mbok iki. Duk. Klenteng kuning.
Sik. Hei, boyo, boyo, tas. Masih bersama Nyu Palapa. Loprak. Loprak, oh. Ramah. Eh, sinden kok ije ae to. Yo. Dok. Nggih, simbok lagi mulai ke pasar lho. Kok kadang ana makan jemrung kapekan, kowe iki opo? Iki ngene lho, kocape sing kleting biru karo ijo. Wis budal, panpuri karo minyak wis budal. Kowe iki wis budal sik. Wis budal. Budal lho, budal lho. Tereng gadah angka soalé. Jaman semana urung enak kok. Lho, ya ta urung disangoni terus e. Penting kuwi ngarepe nyusul pamit boke, ngono ceritane. Kok badhe nyusul munggah-munggah ndi-ndi lumut, Mbak. Klenteng kuning. Nggih, Mbak. Kana. Ombak mati sik. Nyah. Si Mbak. Gawa. Klenteng abang, anakku sing ayu dhewe. Klenteng ijo. Dalam si Mbak. Rene nduk. Ayo. Iya. Kowe iki prawan wis gerang-gerang gaplok. Urung enek sing rabi. Kowe iki jane doyan wong lanang apa ora? Doyan. Ya doyan no, Mbak. Lah ya masa si Mbak entek telu kok. Ya doyan gurih ae. Lah ya iki doyan wong lanang apa ora? Doyan, Mbak. Nah ngono lho, sing semake si Mbak kuwi entek 10 meter. Rene tak omongi. Kono neng desa napa Pak? Dadapan. Neng desa Dadapan ki ono nganu ono sayembara. Sayembara apa, Mbak? Enek wong kon nglakoni apa? Enek wong lanang. Heeh. Oh. Sing arep diunggahi unggah ono, Nduk. Unggah ono. Unggah-unggah ono. Unggah-unggah ono. Unggah ono. Unggah-unggah ono. Lah kok gak diunggahi to? Unggah-unggah ono, loro unggahe. Oh, nek diunggah-unggahi ngono iki berarti menek. Nggih. Enek wong lanang ning desa Dadapan iki golek bojo, Nduk. Hmm. Ning kono kowe gelem apa ora? Gelem, Mbak. Nah, nek gelem tak sangoni, tak japani. Lungguh sik. Yeah. Lungguh. Manut ta manut? Manut. Engko nek umpama sing loro iki dipek bojo kabeh aja tukaran. Mboten, ya, Mbak. Umpama sak kasur wong loro is manut to. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, manut to, butuhe payu. Timbang dadi prawan tuwek kok ya ngene. Nah, ngene. Tak ketekne iki. Apa iki? Apa iki? Iki jopo kanggo nimbae. Rodok langu-langu piye ngono to? Anu. Iki lho, langune rodok nuwun sewu Pak Eko terus niki mau nganu dereng iso. Wes berangkat. Dal. Heeh. Selali bismillah sik. Salingnya karo Mbak E. Jodoh ya. Kleting kuning teko. Kleting kuning. Kleting kuning. Kleting kuning. Aku mau iso unar nero. Piye tugasmu wis bar? Sampun. Apa? Sing tak kon tugasnya apa? Kulo sampun masak, sampun reresik. Masak apa? Wong nggih jangan asem mbok kaya asem tok sak kilo. Sampun, Mbok, sampun beres. Oh, beres. Ajar wis suwet. Nek wetrane nek wis beres wis ndang mundura. Bobo. Takok dulure nyandi ngono lho. Mbak Yu tong pundi to, Mbok? Mbak Yu sapa? Kleting abang, kleting ijo. Kleting abang kali kleting ijo. Kleting abang karo rasa tekon wis ndak turu nyapa to kok tekon-tekon barang iki? Piye? Kabeh kok badhe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumet. Wong edok aja ngunggah-ngunggahi ketok wong isor. Piye? Eh aja melok ngunggah-ngunggahi ande lumet kok seneni Gatotkaca iki. Gatotkaca ta. Wis budal. Kula badhe nderek Mbak Yu, Mbok. Aja nduk ra pantes, kowe iki ra pantes. Kowe iki rupamu kaya ngene urung adus, ambumu kaya ngene kok ora pantes. Kowe arep ning omah wae ya karo simbok ya. Ning omah wae ya. Boten, kula badhe nututi Mbak Yu kula nika. Oh, Mbak Yumu. Nggih. Arek karaoke melok. Piye ta?
Badhe ngunggah-ngunggahi ada lumut niku lho, Mbok. Oh, alah, ngunggah-ngunggahi. Ya wis, dah lungguh sik, we pengen melok. Pengen ketok ayu. Ya wis, lungguh tak japani lungguh. Lungguh. Lah, kok wereng meneh lekno iki. Lekno piye sih, Mbok, Mbok Rondo? Lungguh. Lungguh apa? Lungguh. Nah, we ngerti ta? Karepku piye? Tak japani ben koyo Mbak Yu, Mbak Yumu muga-muga kowe kepilih ya ta, Dok. Anu golek klethong sik. Iya, iki tetoke anu. Ben anu den. Lah, saya. Wis star. Ayu menduk, tak pacai, Dok. Yo pedakmu piyo, piyo. Apik tenan. Yo, piyo. Wes yo merep budal. Nggih. Wes ngono nek budal saling cek. Terus dalane apa ora? Sampe. Buka. Buka Google Map, Nduk. Hop. Wes. Iki kocape wis disabrang ne Mas. Sabrang ne, Pur. Digelis ne. Nggih. Okay. Saiki sampean dadi genti mboke andane lumut. Eh, kowe dadi andane lumut. Kula. Ah. Tole. Lho, lha engko ngono. Yuyune dereng wonten lho. Ora usah. Ora disinggat iki wis jane arek metu tapi konangan wong anu terus digoreng. Kadang dadi kesane. Goreng. Andane lumut. Andane lumut. Andane lumut iki ngono iki. Ora wis jane arep dadi yuyu tapi konangan wong terus akhirnya digoreng. Ndel-ndel lumut ae api. Oh. Wis, kula nuwun. Ayo, anu puri karo Mia, kula nuwun. Mia, sik. Andi-andi lumut kok koyo ngono. Kok tekane, tekane kok ngono lho. Kuwi kacamataku digawe. Ayo. Ayo. Ya. Kula nuwun. Nggih, sinten menika? Nuwun sewu. Kula badhe ngunggah-unggahi ande-ande lumut, Mbok. Oh, alah. Ya ya Nduk, lungguh-lungguh sik tak omongne, Nduk. Tak omongne ya, Nduk. Menawa nek iki jenenge sapa iki? Kleteng Abang. Kleteng Abang. Oh, lah iki sijine iki sing ade ndomble iki sapa? Kelenteng ijo. Oh ya Allah, ayu-ayu ne. Ya ampun, ya ampun. Piro andan dilumut? Ki lo cahe kena tipes lho. Lo cahe kena tipes. Iki ngono anakku sing ganteng dhewe. Andan dilumut iki ganteng kena andan tipes. Wong iki jek gejala TBC kok. Ayo, yo. Sik. Kowe rene arep apa, Nduk? Arep ngunggah-ngunggahi anakku andi-andi lumut. Nggih, Mbok. Oh iya, tak omongne ya, Nduk. Menawa nek lamaranmu iki wong loro iki ditampa ya, Nduk, ya. Rungokno. Iki sapa? Matane. Lah kok andi-andi lumut kok stuwek. Ya. Gera putraku. Mayong Mayona Anak Putri Ngunggah-ngunggahi Putri Me ngomongan ger anda di lumut ngono ger anakku cah bagus ger nggih mbok
Mbok ya sing rada tegas ngandani lumut iki bagus. Bagus sing wibowo no. Sik yasinan. Kaya enek ngandani lumut yasinan. Apa yong? Kaya ana putri ayu-ayu. Endi? Lah kuwi. Arep kak perlune apa? Arep ngunggah-ngunggah kowe. Oke, masuk, masuk, masuk. Eh, oh. Diseleksi sih kok masuk. Ora gelem. Ditolak. Oh. Jenenge Klenteng Abang, sijine Klenteng Ijo. Hmm. Jenengmu apa Klenteng Kuning karo Klenteng Ijo karo Klenteng Abang? Ora ditakoni lho, Kang. Oh, mboten ditakoni. Dak. Niki langsung jawab. Langsung nyanyi, oh. Jawab. Nah. Aduh. Eh lagu ya. Oh. Simbok, simbok, aku njaluk dirapeke alayo umurun. Sing dadi anda dulu goblok wae dak. Gawe lagu. Ya ya. Simbok, simbok, kula batan madu. Kayaknya orang mendun le. Ayu ayu lo le. Matian ayu sisane si yuyu kangkang. Kowe kok ora geton to? Iki ayu ayu lo le. Ayu kaya ngene aku ora seneng, Mbok. Masa? Mergo iki bar disisani yuyu kangkang. Iki wis ora steril. Masa? Banyu. Iki delok to kok rambutnya dawul-dawul kepe bathuke ngelongoi jelas ning gone kali ber hoi he niku ana kali. Ah, tibake ngono kuwi. Gendi sing ijo. Ayu-ayu kaya ngono kuwi tibake sisane yuyu kangkang. Kok menengnya itu seperti ngapang? Weh, iya toh, bak di sisani yuyu kangkang pura, ngaku pura. Sekedik. Loh. Lah kok sekedik? Sekedik ya sampe keturun. Menjang. Demong saklit. Menjang lu gua. Sorry ya, ora tak tompo. Sing ijo. Sepurane ya nduk, anakku ora gelem nompo sampean sepurane sing akeh. Wis ndang alih. Ndang mulih. Mulih. Nyah dari sini. Golek sing luwih gedhi. Rono. Mulih. Kok golek sing luwih gedhi sing liyane? Maksudnya kaline iki lho. Halo. Nek ora gelem mulih, kono ono ning ngujang kono ning ndi kaya kene. Sing ijo. Mulih. Sing ijo urung ijo. Sing ijo takone. Ya sitok, ya sitok. Lonte lo tole lho. Aku kaya. Apa lo siji sing ayu iki lho, mosok ya arek ora mak tampa lho. Kowe engko terus arek mbok musuhne apa? Nggae sabun. Kok ya nganggo sabun ora mak. Tak langsulane ya mbok ya. Masulana le, dilon sik. Lho, dilon kok ngisor kok dhuwur. Ditelesi barang bagus hanya Rp75.000. Simbok. Panjang gendang, usure kewer-kewer.
ayune kaya ngono lho. Ayu kaya ngene sisane kae ge apa, Mbok? Kae nek ganteng lho, gantenge ganteng gudiken. Ya. Apa pengen anakmu terus kena penyakit? Heh, kae biyen bojone si Mbok. Halah, kae. Kae. Iyuh, biyo kolu wae tukang dang lho. Wes. Tak tolak ale iki, bali. Wes ngale kowe. Aja ngreget-greget dijak kowe. Nduk. Kowe tibake tipetese kendang. Boten, Mbok. Ayumu mengis-mis kaya ngono ki bae tipetese ngendang. Boten, Mbok, namung sekedhi. Ning jatuh kok kono. Ora serok, ora sentul rawajan, ramil ora kentul radian kok gambare bokong. Nah. Cak wedok sayu sing akeh. Ya, Mbak ya. Heeh. Iki lanang lho iki. Iya lanang. Tuk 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 tuk. Wis. Iki wis ora ana stok wanita meneh. Kula nuwun, kula nuwun. Iki stok wis nek sik ana, Mbok. Ha? Jenengan ngentut Pak Eko. Mambu apa to? Ambune kok basa iki ketekan iki kok ambune langu-langu basin-basin ngene. Iki ambune apa iki? Ambumu dhewe. Ambune dhewe lali. Lali. Teko, teko. Sik to iki sapa iki? Sapa iki? Kula klenteng kuning, Mbok. Ambune kok kaya meja enakan banci. Takoni, Mbok. Sik to. Dok, nggih. Aduh, omahmu ki ndi? Atusmu mesti ning kandang dos ki. Mboten. Lulu. Werene nyapa? Werene arek nyapa? Kula badhe munggah-munggahi. Apa yo donyan? Arek munggah-munggahi anakku. Apa yo donyan? Anakku kelasnya mewah, kelasnya ke atas. Bolo. Salah, malam bolo. Wing apa to kek kowe iki? Ande-ande lumut kok mangan. Ande-ande lumut kok malah nyekek iki piye to jane? Mosok ya lesu to Pak, mangan ora oleh. Ora paham kene lesu luwe. Luwe kok iso. Ya ditarekne. Kowe iki berarti arep ngunggah-ngunggahi anakku sing bagus e ra umum ngene iki ndelan. Lho. Anakku bagus e kaya ngene iki. Arep mbok unggah-unggahi. Nggih. Mbok ya adus dhisik. Ketoke dikosoki ya enak ketoke iki. Enak e, Mbak. Didusi sik apa piye? Eh? Didusi sik. Heeh, didusi sik ora apa-apa. Adus sik ya. Didusi kuwi toprake slakbar goblok jangan kok. Ayo. Oh, tak omongne ya nduk ya menawa nek anakku ki kilap, menawa nek anakku ki mbutuhne barang elek-elek ngene iki nek slakane cah nom-nom ayo-ayo kok gak doyan. Coba jenengan tangkletne riyen lho, Mbok. Ya tak tekokne wis menawa. Nanti rono sik, nanti adoh. Nanti adoh rono. Rono. Rono ambumu ra karuman ki rono. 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 Iya ya dar nek koke ya mendalami karakter Mas. Aja ning ngono kursiku sing mewah iki kok reget kancilana. Kancilana. Banci sitok iki cerewet ya ametane. Eh iki mbokmu. Kok ya. Tak takone. Rungokne le. Ya. Ngerepo traku. Lungguh, lungguh. Nek gone wong lungguh. Apa yo kemerana kan menteri yang gai aku terima sing alarung mati ingat nolali. Tadi ngersakan gue lo. Iya, tapi ambunnya orang enak gitu ya. Seminggu ratus kan. Sampean menengahnya mbak ya, tak jawab ya. Jawaban? Ingin tono sing tenan. Lugo, lugo. Lugo. Iya. Masa mbak itu sing kereng, ngaku rato kereng. Rungok nih. Iya.
Simbo, Simbo. Seneng kuwi bakal tak tampa tumekaning derajat pangkat jujur rezeki pati lan nomor eh nomor ora nomor ora pati tok tangan pati tok kuwi lho Gusti Kang Maha Kuwasa ala ning aku seneng sampean arep apa melek melek lungguh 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 ketoke turumu ki meng kawanan cek mbok kowe gembel kura to kok kura piye to kulone mek legat ya iki sing iki nek ning tanah Jawa kuwi ben slamet anake ngono lho. Mangerti ya, Mbok. Mangerti ya, Mbok. Dang jelasne. Kenapa sing bakal minangka babone tanah Jawa? Jawa. Iki ya iki calon garwaku ana ing Kediri, Sutinah ya iki, Mbok. Hehehe. Galuh. Galuh Candra Kirana. Tok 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 tok. Rama. Nyembah. Nyembah. Diajeng kowe mau disiyo-siyo karo iki diajeng. Nggih. Dipiyekno. Dijendul-jendul ngene. Nggih. Wong wedok kurang aji. Sesembahanmu areng jendul-jendul. Kayak apa? Derajat apa kowe? Derajat apa ki? Atas wong desa wani nyonyo karo desa saja wong cilik. Walesa nduk. Lungguhmu wong dingklek. Walesa cepet. Semenang-menang parang. Kowe. Ora terima. Aku sebagai penonton tak empet ta. Iya. Kurang ajar. Baru mangsa gua tak penak ide. Yo mas, yo. Suaranya kelontong kelontong. Mereka sampun. Matur sembanun. Iki pundutane Pak Darto. Pak Darno, niki mau doprae. Buat terus Pak Darno, ayo. Bosok Pak.